Pi. Ndi pame iki. Ya wes, Dang. Tak ngutang PP-ne aku. Ora kuning. Saiki ora apa-apa ketira kabeh wedi utuh. Sik tak golek jagrakan HP. Kuwi apa? Mundur ya. Mang rasane mundur Mbak. Aku bungkus Mas, Mak. Ya wi, Dek Rizky wi. Dos ah. Mama apa? Mama karo kakak kan makan kakak pita we. Jadi anu Wes jane. Kula makan karo kakak pita. Ini putra nopo? Pizza saben. Wes. Aku beli kue-kuene jare. Aku ya besar kue ya. Ya. Ya bundole. Bundole iki. Dek Rizky. Ini Mbak. Pedes. Ya Bu. Kalau nang desa. Ya kanan kok bumbu. Karo ndok kae. Mau apa kan meto? Kae ndek kae. Yang ki mekasin si merah sanji tadi. Iki karo ae. Wah. Pedes dulu. Mine goreng pedes to mak wi mak. Kene ya. Di. Oh si matahari di. Cilik mana? Oh, alah salah omongan. Nah, saiki kowe wis ki ayae. Aja di anu, aja dilongkapne iki kok Dek Rizky. Nah, ayae. Ban ayae. Aku waktunya sing jero ae mah. Iki lho ke. Pak jero iki jitu ana sing anu kula Iki lho apa. jene. Saya kita terima mulan kok aku madang rene. Iya ya, Madang. Ndok kan kene jus sangat Oh, alah Pak iki ndelok rotine. Rotine iki mau sing wae dledekane kuwi. Iku nasi jane dledek. Wes. Jane gak pedes ya, tapi nek lambeku pedes. Kuwi dledekane itu. Awas iki kita tak ambil nasi ta lah. Pak ae rasane wae. Coba kok. Tahu kapan? Mene dapat juga. Kumi anu. Tahu tanggal itu. Napa? Gendang jiko di pas. Ayo pesen aku mak. Alas muda. Kita tak ambil nasi. Mahal kan di pot. Aku ambil juga tak gana putra cuma aku. Tahun. Bawa buten. Iki lho, Mbah. Ketokanku. Kene apa kae? Kok kaya. Iki kok saya udah. Ah ya, lali nih enggak. Coba wae anu. Buka pedes ngono. Mak makan udah kana. Oh, berarti sari awan, Duk. Karyawan nang ndi? Ini ya lagi. Mak tawo iki terah. Ora paling dengan gue jero gue mulai enggak santer bola. T1 senterilah. Sama dikucing. Lu ngene iki. Oh, iya, Bu. Nah, ini. Ada lanjut. Helmnya ana di. Kok. Sampai kaya. Mahalan ya. Ini aja buat sih, Mbak. Kalau apa? Masa itu tanggal di kona ya? Enggak sih, memang mau pakai sih. Ya baik to kok. Mau ambil juga tak pangan. Besok orang jauh. Ini itu sudah 5. Iki anu lho banyu tawa bandir. Tadi kok. Nek aku pikir tidak pahit tapi ki mbuh nek tiga pahit ke sini gulu-gulu ngono. Lah iya kuwi iki menawa anu panah dulu. Kok kari arep piye? Ngono njuk ta kok kari iki.
larutan. Iya, Larutan. aku ki udah loro. Boy harus aku loro. Boy harus aku loro to. Oh. Benak benak loro sing ngapain mbok ya? Mau cuti. Enggak, enggak. Ada mau cuti ora kalah. Kan mbak apa? Rasanya gitu. Kok dipitakan Wajib emang. Sama siapa abot ya? Ada. Ya aku biasa sik mantenan awake dhewe. aku turun kan Bu. Aku sak. Iya. Ya belum kok. Kayak ke lah. Enggak, enggak. Jangan jowo. Enggak lo. Kesel aku. Dokternya kalau dikunci. Jangan taruh situ kok kita. Posisi mata ayu gak Siti yang pintai. Aku ya laro nek iki dek iki lang tahun. Aku nek yang are omong pitik ulah tak ngono kuwi lak lang tahun pintai dia iki. Enggak oh. Ilan dake? Ilan? Apa salah? Aku biar guyu tekan. Alah, aku ndak ben mbok lamu itu karo tahu yo, Sob. Ngombe kebanyu Mas sampe sak anu lho. Ya Mas An cewekno. Kuwi lho. Maksud tiga ini kayak pedes. Aku lho sebelum mau karo jeneng. Nih, Cek Mbak. kucingnya munggah lho. Mbaknya jadi kayak abang. Mbaknya kayak biru Mau banget. Tadi Dede sih nek turun ngasap dia libur. Ya mau anu.
Nduk weh. Itu kan ngecek cuma kan. Lah nggih. Gak iso. Napa ngono kan rebone bengi sik ibu kok ngono. Lah ya berarti buke kuwi lah wi rebo bengi. Kamu bapak ini lebih cumi dulu. Gogolan apa yang mulai baru. Nduk weh mataharinya nek perang, nduk sasa. Oh di tangan. Ya wis nah, tak kayak gini nek. Dia orang di mana nih, Bu? Lu kan yang cetek-cetek terus ada di pangan. Lah kae kane tak bungkone hak iki. Wes sing kok. Nang suara itu enggak kok. Apa Bukan enggak? sampah apa? Ada sih. Aku lah. Nanti Pak Firano. Sama. Oh, itu aku. Ini juga warna apa? Mana? Biar sama Mbak Titi kun omah ya. Ya urung. Kan sampai di Apa? kan nonton itu. Ya urung aku. Ki rotine gak kaya sing Tiara lho. Kaya sing lagi iki masakan kae lho. Enggak beres ki enak lo yu omong Ayo. dhewe. Kita apa sekolah? Enggak. Tanginan. Tapi ki kan murah lho ya satu sak mini. Biasanya 300 nih. Lah ya karo nang sing sitoke kae 195. Ki kan aku makane tekok tenang. Mbak ini beneran 100.000 loh ditanggung. Lah aku ki tekokne tulanan korane kok Membayar tuh sama Om. Hah? Aku ora tenanan ra tekok ngono kuwi ya. Medion Mbah Kong Samudra. Sekolah sama sama Samudra ki Mbah Kong. Ning Samudra. Terus kamu Yo ora enek ngene iki Mbah Kong. Bungkus gak enak iki Mbah Kong. Jangan digoreng. Nanti Mbah. Sang-sang. Napa nih Pak? Mbah. Nang jepe iki sama. Selain Bu. Aku ki gak ngerti nek rotine ning kono enak ora nek bener apa Mbah. Enak aku tahu. Enak. Nanti Mbah ada iku gede atau ada iki. Iki lha sapa nggih? Ayo Bapak. Mbah Kong. Jere ndi? Ini kok kena Mbah? Ah, iki ya. Kalau aku mau. Mas anu lho, Mbak. Lah jembok sitok kene. Ha iki apa? Wis jembok kono langkah paneng kene aku. Iki lho. Mas An ben kok kene. Gak kae sekan tak buntel. Jemboke wi. Biru wi. Kita ya ben jembok kok kene. Tuh, aku mau saiki wong kadul. Nandi. Lah jare kok kan Mas lalang. Mereka ingin lantaran masa sing setahunnya bisa berkira-kira. Apa? Sama kan?